Ing sawijining dina, Topa nyerang desa sing tentrem lan aman. Akeh warga desa sing tewas, kalebu bapak lan ibune Klenteng Kuning sing seda amarga kena wit klapa sing tiba. Pungkasane, Klenteng Kuning kepeksa urip karo bulike sing jenenge Mbok Rondo Dadapan. Dheweke duwe anak sing jenenge Klenting Merah, Klenting Ungu, lan Klenting Biru. Mbok Rondo lan para klenting liyane asring misuh marang Klenting Kuning lan nganggep dheweke minangka budak. Yuh, panas tenan iki. Klenteng Kuning, Mbak. Enten apa? Jukutno ilir. Nggih, Mbak. Suwe nemen sih. Nggih, Mbak, ngapurane. Anakku sing ayu-ayu Candy to. Biasanya aku udah kompol mbak menawa pangeran ganteng nyambungake dheweke. Emang pangeran gelem gak wis sifat asli. Ngomong-ngomong kowe? Apa sih mbok omongake? Rumahmu aku budek. Mbak! Kenapa sih jejer nemen? Mbak, aku enek berita apik iki. Aku arep mangkat. Aku arep budal sing akeh, Mbak, sangune sing akeh. Aku iya. Nek ngomong ki siji, mbok mumet tapi krungu sendi. Gek cepet-cepet metu ke saka omah, kaya dikejar-kejar jet kocer wae. Makane sih mbok lunga-lunga kaya awak dhewe. Apa kowe melu guyu? Mboten, Mbok. Dasar numpang. Perintah raja. Wah, sepi tenan iki. Sampean ki sapa? Ki mesti ka di kerajaan. Bener kau ngerti. Ya ngerti wis padha ngomong kabeh. Walah Dewi Putri ngerti wae. Nah yo ndane wae durung diwani. Aku melu. Ora. Ora ngomong wae ngombai bocor nang kali. Niki pun ndane teko yo. Semoga oleh atine pangeran. Banjure, nalika kabeh wong lunga menyang pesta kerajaan Pangeran Andi-andi lumut, Putri Angsa teka ing omah Klenteng Kuning kanggo mbantu ngresiki lan ngrampungake gawean omah. Klenteng kuning. Ning kene Putri. Aku kan wis ngondo, aku bakal ngrewangi sampean gawe tugas omah supaya sampean bisa menyang pesta kerajaan iki. Wah, kabeh wis rampung, aku bisa banjur menyang istana. Engko dilut, aku bakal ngei sampean obat. Obat iki bakal nggawe si Yuyu Kangkang semaput, tapi dengan syarat sampean kudu ngei obat iki sakwise disebrangke Yuyu Kangkang. Ngerti Putri? Sakwise lelungan dawa, akhire Klenting tekan kali sing jembar. Dheweke bingung nalika kepengin nyebrang. Nganti pungkasane dheweke kaget karo makhluk sing Putri Ayu. Sapa kowe? Aku penjuru satu ki sing tolong. Aku Mbok Wulan arep nyebrang maring kerajaan Andi-andi lumut. Tulung sebrangke awak dhewe. Aku bukan mau dibangne. Kondo. Tapi anak mbaknya. Apa ibarane? Tangan. Ayo anak-anakku. Oke, Mbak.
Kangkang seneng amarga pendereke wis akeh. Ora let suwe, dheweke uga weruh tekane klenteng. Elek. Yuk kakang, aku arep nyebrang tolong seberangke. Aku belum ngerti tapi aku orang berjalan. Sakjane awak dhewe aku arep sesuatu. Klenting merah, klenting ungu, klenting biru lan mbok rondo pungkasane tekan istana Ndande Lumut. Dheweke langsung mlebu istana kanggo nemoni ratu lan raja. Pangapunten Kanjeng Ratu lan Baginda Raja. Rawuh ing istana. Monggo pinara. Nggih. Aku lan dulurku badhe ngucali Pangeran Ande-Ande Lumut supaya dadi garwane. Tek pundi Pangeran Ande-Ande Lumut? Aku nang kene. Aku klenteng biru. Pilih aku dadi garwamu. Aku pinter lan iso nari. Kowe ayu tapi aku mau marai nang Batumo tanda ireng. Kepiye aku klenteng abang. Aku gak ayu lan terampil nembang. Aku mau marai nang Batumo tanda ireng. Aku klenteng ijo, aku beda kadi dulur-dulurku. Aku iso nari lan iso nglukis. Aku mau marai nang Batumo tanda ireng. Aku borondo. Aku mau marai nang Batumo tanda ireng. Aku terbagi raja dan kali ratu. Arep apa kowe nang kene? Mono omah wae, akeh kerjaan yang omah. Kerjaanku wis rampung. Kowe ki ra pantes ning kene. Hei, jenengmu sinten? Klenteng kuning. Kowe emang elek. Tapi kowe langko tanda irenge nang Batumo. Aku milih kowe. Putraku si ande-ande lumut. Bojo-bojoku melu aku. Saning cerita, Klenteng Kuning banjur nikah karo Pangeran Ande-Ande Lumut. Mbok Rondo lan para klenteng liyane dadi garwane Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang banjur dadi manungsa utuh amarga kutukane wis ilang. Tondo ireng ing bathuke para klenteng lan Mbok Rondo ya wis ilang. Ananging sifat iri lan dengki ora bisa ilang. Sakwise ngono, Klenteng Kuning iso bebas lan urip bahagia ing istana bareng Pangeran Ande-Ande Lumut.